100 juta oleh oma paket komplit rek yo. 100 juta iku apa cak? DP ne rek yo. Telon. Omae wis paket komplit, wis free kitchen set, wis sampean karek nggowo koper tok rek yo. DP ne 100 juta, angsurane ringan cuma 2,5 rek yo. Flat angsurane yo. Wis saiki penasaran omae koyo apa? Lho, ukurane 5 kali rolas, rego cash 265, masih bisa nego lek cash. Lek kredit DP 100, angsurane 2,5. Cak langsung cak. Lho, wis karek nggo koper tok rek yo. Pager wis oleh lho, wagre rek yo, boys rek yo, apik ngene iki. Nah, masalah karpot ombo rek yo, mobil sembarang iso mlebu tenang ae, mobil Pajero Innova Los yo. Pas tambah depannya wis kayak ngene. Lah, nang kene wis tak kran rek yo, ben menawa sampean pengen nyuci sepeda. Lah, iki wis ono area ruang tamu outdoor. Tuh, rek wis sampean karek nukono kursi netok dek kene rek yo. Iki kayak ngene iki wis free rek yo. Ah, jam-jam ini ki dinding free teko aku. Kanopi free wis sampean karek nggawa duit 100 juta langsung iso manggoni omah iki rek yo. Asalamualaikum lho. Pintune ae rek yo, boys rek yo, koco wis estetik lah. Nah, iki ruang tamu orang keluarga, gede rek yo. Lho, wis plafone cak delon. Wah, apik rek subhanallah. Wow, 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 lampu hias kayak rembulan ngono. Kamare ono loro. Iki kamar pertama rek yo. Kamar pertama gede kena gambaran satu lek bengi karo bojone sampean. Kok sampean karek nukono gordene tok. Lah, kamar iki jejer, iki kamar keduae. Nah, kamar keduae wis hampir padha lah karo kamar pertama. Lah, terus nang kene iki ono dapur, wis ono kitchen setting ini kira yo. Ono mini bare, ono kitchen setting iki free kabeh rek yo. Loh, apik rek yo ala kafe. Loh, oleh kompor tanem. Loh, terus iki opo iki cak jarak arane iki Hexos iki rek yo, opo arane rek? Sing ngeru komenan rek. Karo aku rek yo, komenan sing ngeru iki free teko aku. Lho terus nang kene iki ono area cuci jemur rek yo. Kene wis pakai kran, kene wis pakai pembuangan yo. Kono fiber dokore. Lho kamar mandine gede rek yo, kena gratis wong 21 yo. Wis tak krami kloset nggih, kloset duduk wis free teraso yo. Wis terus keistimewaane maneh nang kene iki rek yo. Iki rene cak, kene cak. Nang jowo rek yo lingkungane. Engko ben iki gak tonggan ambek talpo rek yo. Nah, terus keistimewaane omah iki rek yo. Nah, dalane rek yo wis anti becek yo. Gak peduli cor, gak peduli paving rek yo. Langsung cor-coran ngene iki. Jelas anti becek. Teko jalan raya cuy dak pol. Iki lokasine Ndek Domas Menganti yo. Info lebih lanjut pengen takon survei lokasi bendino tanterno wis gak usah isin, gak usah sungkan, langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek video profil. Assalamualaikum, bye.